Iji, sugeng dalu baca nih. Sugeng dalu. Panjenengan ngendika menawi monggo kemarin minggah Bapak Bupati ngaten nggih? Nggih. Menika sampun minggah menika bupatinipun. Oh menika Bupati berapa? oh pakile menika. Ya apa menika Bupati Brabangan. Nyuwun sewu yutane Nggih. Bapak Ibu sedaya ingkang dalu menika tasih kesambungan dherek ayu bagya kagem bocah iki tak pokoki. Nah, Ora apa-apa nggih, kelihatan kecil. kelurahan pundi niki? Brabangan. Ani iki kok lihat jane seragame ana tinune. Ayo. Nyewa nopo putih. Aja seru-seru iki. Nggih, Pak, ayo piye ado. Niki yo jane niki cara ayo kula ki mau mboten dugang iki mah seneng kula ngoten niku. Ayo. Lah kepripun nek ati wis nampa. Iya kuwi. Piye, Bu? Nek sing jenenge ora tunggang iki ora apa-apa nek sampean. Ah, Nek iya. ora aku ora tunggang iki ora penak. Wah, iki Iki yo jak geser. kuwi iki jangan kudu jalan juga. Yo gawe, utang lah pasrahke lurahe wong iki. Ora tunggang aja nggih. Lurah rusah reko-reko iki. Begini Piye? yo warga masyarakat isi komplit Asik. wah diani-dianine kayak ono sing nganggo peci putih barang aduh Ayo ora apa-apa. kayak gitu mesti tekan subuh akhirnya harus kopi gua tahu matur oke bro iya bro baru ngomong apa Aku salah diomongan. ada omongan Aku ini gumun kok. Gumun Anak apa? dhewe ada terus ngomong-ngomong dengan di tekan terbahan ketemu le yang masuk ime. kowe aja ngono kowe ngantek digigit kan segini terus hanya otak ngene situ nah iki begini dhewe Jawi sedulur yo Mas Lurah munculin nang para pamong kabeh apa Ayo sing disoting ini. apa di syuting kono aku nak di syuting kono aku blodone. Terus aku lak yo bingung aku yo mulai yo apa masalahne. Mulai nama Muhammad Deni aku dhewe rupa kok aku yo wedi. Kok jadi kok ini bagus. Bagus banget nek sampean. Bagus. Aku ini bagus banget. Iya. Kita buka pujen. Aku nang jopo kono Pak Kinten Sewu. Pak Bupati aku ketua kalau Undo Kabudayan lah. Nggih. Yang ngono kemungkinan yo ngake. Ayo kan lho mata enggak. Kene saiki masih medun. Nah, iki kok pun kudu sampeyan niku bener munggahke bupati kula iki bener. Di Bupati Brabangan Kinten Sewu. Iya. Mas Lurah niku nek teng nggen kula Kinten Sewu. Nek dijentuk lurah enak. Cek. Ora gelem kuwi berarti domongke. Ini udah punya. Iki ditekae. Kok rumah aku sih tukang mesen kok sentimen dong. Aku kene ngomong wis tak ngono kok dipidana iki lho. Yang dibaca dulu. Nah, kemana toh? Mas Bupati Mas Lurah, kemarin Mas Lurah. Boleh disebut dong aku ki Mas Lurah. Sinten? Sambilan lurah ngerti. Lurah kuwi nang kene ratune Krembanan. Oh. Ratu. Ratu. Ratu ki nek lumrah ki ora nganggo lurik-lurik abang nek nganggo aku ki abang iki ratu. Oh. Kamu kok wae aja. Ada, hanya ratu ki nek nganggo aku abang. Oh. Kancane wingkae sing tok toke. Sapa? Kencing. Sapa dulu. Ana toke. Dalan kencing apa do mawon panen iki kaya jenengan iku yo. Yo cange paham piye ya. Yo dasare dalange bagus, rambine abang. Iya ya. Lan iku ya kan Abang. saingan Kalau ini yo canggih iki yo sewu pokoke aku men bengi mbokmu senengi ra hidup bilang jan ning orone siji
Apa? Sing geseh sing bonan penerus ki kok geseh rakomanan seragam. Pamahno tulisane jarum men. Kae. Ayo jarum ku sing dilandhep mau dadi kan iso Mau piye diwelingi Mas Lurah piye? Diwelingi ning lembang kok yo. Kono Mbak. Ning ngene mbokmu. Kowe aku wis ngomong karo kowe aja cerak-cerak lurae. Aku cedera-cedera lu. Aja cerak-cerak. Lurah iki saiki duduk. kowe Apa piye? Duduk. Lah kok ora ngerti. Alah kowe iki mau wis dadi semoni. Nah. Limuceng. Oke kowe. Kowe mau Limuceng. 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 Aja saru-saru lho. Ora saru. Apa kuwi? Lah mau ki golongan itu bebet limuceng. Limuceng apa? Apa? Tali lu kenceng. Ngono ki lho Pak kula ki wah kali bojo kula ki tak nek kula wong lanang bagus niku ya mripate isih ijo. Nek ketoke nek Mas Lurah seranceng. Taline. Taline. Nek kae biayi kae biyen konconan Tuksono jaman isih ana pabrik jamur ya Kang ya. Kae Kang dompet. Terus mundur-mundur duwe. Kowe mau kok diceluk duwe ngene. Pun lali to sampean. Biyen kowe dibayar penuh ora? Karo duwe tri. Oh, kamu ki dukung toh? Oh, alah ya. Oh, alah. Mas dukung. Iki lali ki mergo ketok iki biayane aku yo dibayar ki ngono kabeh. Ayo Mas Tri, kowe tau ngapake AC? Iki jarene sing kurang. Lho, ayo kapan ning ngepi ngono. Aku lebih yang diterke kaya jarene ngono. Alam saiki ki rasah dinengke ngono ora apa-apa ditransfer. Ditransfer. Ayo ora limo ditransfer jenenge tuku kaya ngono kepiye? Terkene. Oh, terkene lho. Terkene. Bojone aku siji. Oh, ya siji wae kok ya. Ayo siji. Terus beda lurah. Lurah nopo? Ora dibojo. Sapine ngono. Oh, terus? Jarine sesuk arep nyalon lurah meneh. Oh, ngono. Oh, wah Nyalon lurah meneh. Kok Dadi alhamdulillah. Mas Lurah ki ora pendamping hidup. Heeh. Kowe sesuk dadi lurah. Kira-kira nek dadi lurah iki apa piye? Saking wangune wong dasare kaya ngene iki lho. Hah? Niki kesenggole peteng. weh apa Tenan yo, Kak? apa tenan iki sing kok meten iki apane iki Mbah Jero Anu dengan iki to. Wong ora ditutupi slayer niki Pak. heeh Belet iki. weh Oh tenan. gelasé gede Wah, wong sesuai. ah kuwi? Wong ora sepiro. ngene Sandale gede-gede. Iya. Mbak Cani, Mbak Libu. iya piye Enjing lipun kabare. Sae. Nyembah wonten niki kula kali Mas Panas dipun dawuh menapa kok dalu-dalu. Rumah ini. panjenengan tak gawe paling hiburan dadi Oh, pasti dipun kesaken. Anjir, kaya mana-mana dikesakin. Bali. Ayo, wong tak gunake, urung dinake kaya Jawa Bali. Urung digunakne wis dibayar karo Bali. Ayo, wong aja kaya ngono kuwi. Awake dhewe ngene iki kon ngipur masyarakat, nyuwake masyarakat. Nah. Sakise pentas kabeh pentas sing dianake Mas Lurah. Sak monodune kuwi muga-muga warga masyarakat khususnya kelurahan Kembangan ayem, Amin. berkah maras, seger, lancar rezekine, pinaringan bejo donya, bejo akhirat. Amin. Kata gimana? Aku lari sesuk mundang beli. Jenengmu sapa to kok kita itu dulu tika? Kula, kula pun mestani Bambang Edi Sumoto. Orang sampean kuwi to, masak le pinter omongan iki mau iki mergane ngopo? Sampean ndongake Pak Lurah iki sampean dari yo sak ngalami nek dadi lu. Untung. Oh. Ngene lho. Nek jenenge wong iki mau bejane dhewe-dhewe. Muga-muga wae Pak Lurah Kembangan sesuk apa kuwi nek umpama ana pilihan meneh sing dadi lurah meneh. Nek umpama Pak Lurah dadi ora apa-apa sing penting isih terpilih-pilih. Apa mece? Pak nyuwun sewu. Badhe kenal ini bojo kula jenenge mboten. Niki pindahan kulino dimongso.
Rasa kuwi. Wis tau mongso apa piye? Ayo tekon nek sukipe. Ah piye? Ale sukipe. Ale dadi bojone tek kuwi ngomong sase. Mongso aku mau. Angge, Gelas Kalau iki. di rumah tuh bacanya, kalau putih-putih nih mulai kok kepakinya main pada suki main gitu. Ini aku sih nafas aku sepuh, menali ngeplak itu tuh saya sekeca loh. Sing dikeplak apa niki? Ini kulit, Rumahku gelase. kulit. Oh kulit. Mongko kulitnya tipis. Akhirnya rada. Rada tipis. Jadi kalau mau tersing kado sincing. Aja sing ngandel kok ora dikeplak, ora dikeplak ning timur-timur. yo sange. Ah iki kula iki mriki kok bojo kula iki wis tekan iki dhewe ngopo iki. Siapa? Reni kaki ayo. Bojone Reni kaki sapa? Panut. Iwa. Bojone sing dhewe tak dhewe sing rada umur 17 tahun setengah iki. Bojone iki jenenge Panut iki. Kowe kok yo wis tekan kene aku ora bakal ninggal siramu ya. Wah, iki to jarine aku mau krungu plamat-plamat bojoku ki bakul gembus. Wah, aku gembusmu nek jebule kosong ora cetok kok bakulke. Wis arep sapa? Pesen dua pesen kok. Kaya to jalange. Oh, ya dalangnya mah ora pesen. Ora pesen asuki min. Pak Supaya ya ora masuk. Lurae Tulis sapa kan? Mantan. iki ora kembaran. Ora kenal. Ora kenal duwe mesti. Sesuk tak tawanane yo. Yo. Tak tawanane gembus sing gede. Ya, nek kembul mangan. Mas Manut, alam saiki iki sing jenenge adol gembus karo adol tahu ki urung mesti payu. Sing mesti payu ki dodolanku. Dodolanmu apa lho menku kon nggawa kloso wis sing ngenyang. Dodolan aku yo aku. Kamu gosong. Ya ora apa-apa nyatane Pak Lurah yo wis pesen kok. Ming pesen iki. Hah? Pesen Ayo iki. pesen. Aku mau regane piro? Ning kae nganu kok Mbak C. Kalian kita yang aku kan gede-gede. Nggih. Itu ombu. Oh. Karena biar nonton pola mana ya. Angge, kolong-kolong yang malih-malih. Kalau mau dibalik. Diwalen piye Pak iki ngawi lucane. Ora diwalen iku apeme yo pun sampean wedi dhewe. Nggih, menika juga jika saat kawin. Pak Lurah kesaken tembang menapa Pak Lurah? Yen Nggih. pangapunten jatosipun anggen kula badhe ninggah menika sampun kawin wau jam 11. Ning kantoran wekdalipun dereng dipun paringaken dhateng kula, jek kula ngenipun ninggah jam 12. Ora apa-apa. Benten kali kula nek ajeng munggah iki sak derenge dalam Pak niki kula pun kepengin. Aku kuwi yo kepengin nyampi-nyampi kono. Mbok menawa sesuk nyucake iki nularke ilmune karo aku jarene dalan iki bojone ra trimo siji. Tenang nih. Sing ngono sapa? Ayo Aku arep beli 10 wira entuk ya. apa meneh iki ana kasepuan berhati janjian sing iki yo biyen awet enom. Ya yes. Aku iki Mas Pano. dadake laminan kule pengen bayar. Pengen bayar. Tak dadake 5 apa piro? 5 pengen bayar iki cange. Pengen bayar. Niku. Nggih, nek dipo yo tetep kudu dibayar. Ayo. Pokoknya kan yo laris di MC barang dadine yo seragame anyar-anyar. Mugi Mbah Hadi sedaya niki paringi sehat seger waras. Amin. Nggih, kanyana sinden-sinden sik nembe yuswa niki lulusan SMP dan niki nggih pinaringan sehat seger waras panjang umur. Tutup le ngomong anak putu. Amin. Dan ini sampean pun kada buyut. Pun Alah. Bener-bener. Ya, ini kita sing genaki sing tak iki. Wah, kula iki. Ya, ngono kok kabur. Sampeyan ki masakku ya lucu. Dicetik kaya ngene di bojo kaya ngene wis tingkat-tingkat ning bumi iki piye to karepe? Aku ning ora sing bojo kok ora itu piye to? Iki ya bojo sing sikik dhewe, Cik. ya, kowe bojo nomor 2 urung iki. Ya, iki lho dosa ya. Suarane yo ape. Ya, temen aku. Yo, tambah. Pak Lurah tak kenapa, Pak?
Sik, Pak Lurah iki sisa jebole sisa ngene. Endi? Iki mau Bisa ngatur kok? bisa. Harus gue ora tau nyenengke bahasa kene yo. Teknik Ah, waduh. ya. Apa terbalik? Anu mawon sing duwe mawon iki pun bengi gitu. Iki mana ndake mboten nyanyi. Boten nama-nama nek kula ki nangani jenazah iki. Gue saya Pak, kula wis trimo ngene iki. Wis tak syukuri aja kapok Mas Lurah. Besok nek umpama panjenengan kita dongake ben tau iso wayangan, iso ngerti desa. Pokoke muga-muga jenengan yo sesuk apa sing dadi panjangka pangayuwe iso kaleksana. Mugi-mugi Pak Lurah kebangan tansah panjang yuswa. Amin. Sehat. Amin. Benjang menawi kagungan menapa kemawon. Ibadah. Dari kula kaliyan Mas Takno. Nggih. Lurah Kembangan semakin solid, Nggih. semakin maju, yuk rukun warganya, Amin. dilancarkan segala urusannya. Amin. Warna ini kok kowe mletih. Nah, kenapa awalnya? Biasanya sing mletih mangana. Rasanya koyo yang sampean lho, dari atas. Ya bojo kula niki ngene iki, Pak. Dadi nek karo wong lanang yo rada kulino, rada yo sewu. Wani Mulane kok ya. Ayo Kok milih. nek yo iki kula wet-wet. Ayo kudu diwet-wet. Boten kula ijolke. Mulane golek sing model kaya ngoten iki pabrik pun Angel. Ayo Mbak. Ya, berarti lah buat ini. Aku
mau tak budi. Ye, Pak Lurah, niki wau panjenengan jenengan pam niki dawuh kula kalih bojo kula wis rada kempling ngampun. Apa meneh? Ya, mobil Jawa ngono. Kripik gedang kripik tela. Sithik edang watone wedang. Ngopo? Ono barewa. Itu lho. Iki piye to? Ayo aku mau isan kok. Ah, ya. Iya. Ya paling Ya pisan kas paling ora. iki yo karang mungkin nyucake yo neruske lakon. Oh, kok iya. Iki wis kerayu-kerayu arep medun ngono lho. Iki ayo arep medun iki enggak. Kadang-kadang niki nek napa-napa niku napa niku mau mangsane pinggang niku rada telat niku nggih ngaten niku. Males Niku pun cara-cara niku pun napa Kesel. Kayane gak kok munggah niku ilang. cara-cara niku pun Bener iki kok omongane sing gemong Siti. Dikono kayane munggah ora munggah-munggah. ayo ping hilang. Hilang ya, Mas? Ayo pokoknya ini bojo kula niku wah jane. Sedela-dela ora kok. Ah mboten. Wah. Wong jane kate 10 apa 5 awak yo beli suci mek kok. Iki pancen sing jenenge lor iki adek suwiwe. Saya kapan saya ketemu Sugi Suwiwe. Aku ki nang di papan nang di parang ngelengku ngene iki paling ora aku dan marmulan kok aman joko. Anggo Mentok kaya-kaya ngene iki. Mentok. Atinya. Ngerti kok ya jabuane kon dadi pramen marmulan karo kok aman joko. jadi dia merakan ya ramen lho. Nek fotonya. Sesuk meneh ketemu waktu sing luwih longgar. Dan iki yo. Sak tembang meneh. Oh iya. Bekas ora. Boten sak dibangane ndak dangu Mak De. Eh. Kok bengen. Tutuane sing Mbak Hati. Oh kan dibangane. Ora silakan. Mboten. Tidak langsung mau ya Mas. Wis langsung mawon. Boten sak bawa mengke ya gedangon niki wong kula aturke kripik gedang kripik Oh tela. jadi kan dikira mungkin ora apa-apa. Ora apa-apa ane niko. Niko komandane kripik. Ngerti kok biasa. Oh, kowe dadi keturunane Miss Siti ya? Loro tenan sih. Jan. Waduh. Lu balas nambel ini. Lu balas nambel ini. Ora. Niki kan ngaten iki kok niki tek obate niku boten diombe. Asale nek ra tau kok. Ha iki lho. Mas, iki pakai buku apa, Mas? KMJ channel. MB Ya, maka tubuh asmara.
Ya. Saya berapa ya? Kau mungkin ni. Ya. Boleh lah. Mereka tangan musik seluruh tontonmu. Aku dah harus kau ni. Kang Superman. Kanan. Aku dah harus kau ni. Nanti orang rumah. Ayo es batuk. Boleh. Saya sama nama. Saya punya dulu. Pengen. Nyel. Kowe malah dirokok kali-kali pajake golek dimono. Ayo tekan terminal. Gula to, nek sing jenenge kaya ngono iki ora sah apa ki sing jenenge Yosua ki arep wis rada sepuh. Nek sing jenenge kaya ngono iki otomatis dhewe ana dhewe ngerti dalane ngerti nggon. Arek rokok kaya dipaske. Sampeyan yo. Aku pajake wayang golek yo yutane. Iya. Gak dirokok iki rokok kok bener. Iya. Ya mama jarene kepengen. Kowe tak ijolke sing iki sih. Kowe mesti oke kan. Yo. Hubungan semono aku semoga-moga lu masalah. Wis lunas sih karo Pak Pandut kamu bahasanya buku asmol itu yang baleni terus zaman biyen. ya Halo. Dasarnya awak dhewe iki biyen nek ora ning buku duwe. Ah, iya. Nek umpama arep ning ndi ngono ora ora ning duwe. Ora ning duwe. Nang buku. Ora gatel ngono di. Mbak, iku kok hukum. Kayu tuh gantine nyuwun sewu. Kok tutuk yo ana cendelane. apa sudah sampean toh Ayo iki. Ayo. Iki sampe iki. Ya? Iya. Oke. Jam 11. Terus Jam 11. Jam 11. jam 11. jam 11 kita nek ngomong siji-siji iki ngadeg kabeh Oh, sakit toh? iso Terus lagune sing ngono Bengawan
Mas, yo kangen aku langsung nek umpama asih harus dhisik ora apa-apa. Aku ono gandine. Kono kuwi mau, kono musik koyo ayo kae. Nek sing utune opo ki ra ono. Ayo langsung ini. Langsung ini terus wis. Kono kuwi, aja ono kita sayang kita alam yo. Itu saya usah berapa sih di cowok 200 saya Aja kono kuwi kok yo. Pak Awak dhewe iki kanthi iki mergo didhawuhi Pak Lurah. Rumantar kaya iki Mas Saudi. Mas Saudi Mas MC luar biasa muga-muga Mas Saudi sak sedulur sak kanca pamong pinasihat seger waras lan cekine hormat tugas sing husnul khotimah kebaikan. Nek kaya jenengan kuwi. Aku sing paling apik lagi pondoke Pak Edi orang loro Ayo mau nek umpama duka apa lurah ngono. Nek umpama wis pun tugas muga-muga husnul khotimah. nek sampean. Aku yo ngono. Apa aku mau. Ngaturake matur nuwun dhateng kanca-kanca paguyuban ketoprak Bayu Sumilir ingkang wau jenengane kula sak kanca kula Bayu Sumilir ingkang dipun pimpin kalian Mas Wandi. Niki wae kula pun matur. Kripik gedang. Kripik lho. Iki teko tenan. Ayo saya ora penak mesake Pak Lurah iki meneng lah. siji meneh. Pak Lurah iki lurah tekan 75. Wonten kula kali bojo kula niku pancen senengane niki nek bojo kula tangkeme trocok. Kula niku nek ora dadi wong ya apa tenge apa iki kula wis matur. Ngoten iki apa? Ngene iki yo akal golekane kok yo. Ya angel kaya kaya iki pasangan sejoli sing serasi sing lucu mati dhewe. Nanti kalau tembakan ini tadi. Tembangannya gimana? Saya nih tapi Kayak orang nganggo. Tapi terus aku jadi kayak udah ngampil. Aduh nih, nopo ante. Ini hari. Orang iki. Oh tenare. Oh pedang. Bener oh, nopo. Wah, iki hari nopo pedang. Walaupun sakit aneh kok pedang. Ya. Niki orang iya. Ketua sampean dia di pedang. Ayo, apa no? Pedang ini kalangan karo sing arep dipedang kok ya. Nek kae dilanjut kae. Kayak Pak iki wah, kowe wah. iki lagi.
oke apa. Monggo nganti tambah apa meneh kepiye. Wes, ini jalannya sesuai saya nyeranyak karo ulun. Makune nek sing diolah kowe mau ki sampean. Nek go nang iki dilo-dilo. Nggih, ora apa-apa. Nggih. Jam loro. Yo cange. Iki terus. Bayai. Oh iya. Iki cange ditesih neruske lakon. Kanjenipun jam 1 langkung sapro sekawan. Kebareng kula kalih bojo kula. Oh iya. Makan. Pun matur Pak Lurah derek. Pak Lurah pun mau kula kan. Iya. Makan. Oh. Kali kula kan wis kanca biyen njen ratu ki lek mangkene ratu nek kok wong coklat nang kula kula jaman biyen sak ngerti kula ki ratu ki abang. Oh. Ora. Oke. Ora itu apa-apa. Alhamdulillah muga-muga Pak Lurah panjang umur. Piye Nang bosok sana nganggo katok dombo. Weh, apa? Duwe tak nek kali ngandi. Bebetku klebus mau Udahan. Oh no, ya wis iki zaman wis dukung sing gembel ya modele kaya ngono. Mula-mula duwe dadi sugih kaya ngono mau. nenek sing bagus dhewe siji. Pas pandine mau. Pas bedani to. bedani. Ayo sapa Iki babangan ketoprak e padake. Bambangan. Ha iso. Apa iso lho? Apa iso sing ra iso kok. Gandrung. Nek karo kandel aja dibuka. Iki sewu jange. Oh iya. Ora teges kirani. Kula kalih bojo kula, kanca-kanca penabuh Bahadi. Hormat kula dhateng sanggih Bapak Ibu sekalian. Langkung-langkung sinden saking mriki. Oh iya, aja dadi ya Yu. Nggih, lakon-lakon Pak Lurah, sedaya Pak Diko yang wonten kelurahan Perkembangan. Kula kaliyan Mas Pareng ngaturaken matur nuwun awit paringipun dawuh, kok bilih anggenipun menika hiburan kados ngaten kirang prayogi nyuwun pangapunten. Ya yo ora dadi opo aku ya wis tetep pembunuhan kok. Ayo kan kula yen tak dadi luwih. Klebus. Aku ya tetep klebus. Nggih, mungkin-mungkin sangat sukses saged kenangan malih. Saged matur nuwun Pak. Pak Cami. Maka dipun sepati ngandung ya ini.